A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bisihatil ajsadi wal arwah. Wa ahalana nikahi wa harrama 'alaina sifah. Wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil fatah. Arsalahu Allahu li hidayati khalqi ila sabilin nikah wa sabili salamah wa sa'adah. Wa ala alihi wa ashabihi dawin nurri wal misbah wa ala tabi'ina wa tabi'ihil ladina jauh bisidqi wa sholah la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim wa astagfirul qailin a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayat. Nuwun matur panuwun wonten ngasanipun para punden, para sepuh, sepuh aji sepuh lah kasepuhan ingkang hagung mastuti dhateng bebayane kautamen ingkang pantas pinundi. Ugi tengasanipun para alim adalah para ulama, para kiai, para guru ngaji ingkang rinten dalu tansah sumaning kita ka suci wahyune ilahi minangka panuntut dalah kiblating panembah wonten ngarsanipun Gusti sedaya ingkang tansah kacaduh berkah wasilah ilmu manfaatipun saking pahormatan diatur wonten ngarsanipun para pangamal kalbading praja nayakaning negari satriyane negara ingkang mliginipun katurun ing ngarsanipun Bapa Pangreksa Desa Wonokerto dalam Bapak RT, Bapak RW saha piantun panunggul ingkang purna ing pawasweda luhur dalam pitutur aji ingkang sedaya tansah sinaba ing pahormatan. Para satriya wedha, calon madya, para tamu undangan kakung Sumawana putri ingkang tansah sinaba ing pahormatan ugi. Boten katalupen ingkang hadhar bikarya inggih Bapa Sukardi dalah Ibu Muflihatun ugi pinangan pengantin sarimpit nun inggih Nak Mas Muhammad Latifur Rahman ugi Nimas Imro'atul Hamdiyah ingkang mindulya. Syekh kawulasane Gusti mugi tansah kajiwa so kasalira ing jiwa kula cinandika sami darasan kawula awit saking kanugrahan Gusti kita wonten ing wanci siang menika kapanggihaken wonten bali wismanipun Bapak Sukardi kanthi gebaing karaharjan kawilujengan miwah kabagas kuwarasan sarana hanetepi iman Islam. Mugi yo kanthi pepanggihan wonten ing siang menika estu tansah pikantuk rindaning Gusti sehingga menapa ingkang dados pikajengipun Bapak Tuparyo dalah Ibu ugi kadang pisan Bapak Sukardi dalah Ibu tansah diban ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mila mekaten boten wonten atur ingkang edi saha penihan namung syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi atur alhamdulillahirabbil alamin. Ewedene puji panglemana mugi tansah kajiwa kasalira wonten ngarsanipun Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu menggah syafaatipun langkung-langkung benjang wonten yaumil kiamah. Mila mekaten mugi kita sedaya tansah kaken dados umatipun Rasul ingkang tansah pikantuk syafaatipun milai wonten ing jala luka menika ngantos dalahan sak mangke. Amin amin ya rabbal alamin.
Para rawuh kadang katresnan kakung sumawan putri ingkang tansah sinaba ing pahormatan. Saderipun kawula matur kalantur wonten ngarsa panjenengan ingkang mliginipun katur wonten ngarsanipun Bapak Soekardi dalah Ibu. Kawula tansah mawantu-wantu nyuwun sewu putri pangsama ingkang tanpa pindan awit kawula kumawantun cumantaka matur wonten ngarsa panjenengan sedaya menika kawula katuding minangka sulih saliranipun Bapak Tuparyo dalah Ibu mirunggani dalah sak keluwangsa utawi dalah sak rombongan ingkang micil saking laladan Kertosari Singaraja Kendal. Alhamdulillah wonten ing siang menika saged marasawan nyabiyantara wonten dalemipun Bapak Soekardi kanthi boten wonten setunggal halangan punapa-punapa. Minangka kanten ewadene pamulutipun saking Bapak Tuparyo dalah sak kluwangsa dalah sak rombongan ingkang sepisan ngaturaken salam taklim ugi salam takdim katur dhateng Bapak Soekardi dalah Ibu kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewadene ingkang salajengipun anggenipun keluarga agung Bapak Tuparyo wonten ing wanci siang menika nggih marasowan ngabiyantara wonten dalemipun Bapak Soekardi boten wonten malih namung nggadahi maksudul a'dham niat ingkang agung niat ingkang mulya sepisan nggih menika nderek mangayodya napa ingkang dados hajatipun Bapak Soekardi ingkang alhamdulillah wonten ing wanci siang menika Bapak Soekardi dalah Ibu sampun hanetepi dharmaning tiyang sepah hanging menika hanimaken putra putrinipun alhamdulillah kala wau sampun hanindakaken akad nikah kira langkung tabuh sanga kanthi boten wonten setunggal halangan punapa-punapa. Lha saking menika mugia kanthi akad nikah ingkang sampun kalampah sedaya tansah pikantuk ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga pinangan penganten sarimpit genipun badhe hanetepi besak gesang budayanku lelumpan wonten ing samudayane gesang budayanku saged nggayuh gadya mulya jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinaka basuki kang KSD. Amin amin ya rabbal alamin. Iwedene ingkang salajengipun nggihipun keluarga agung Bapak Tuparyo marasowan nyabiyantara wonten dalemipun Bapak Soekardi menika kanthi raos bobonging manah binyaing penggalih sasampunipun putranipun hanindakaken akad nikah. Mila mekaten wonten ing siang menika kawula minangka sulih saliranipun Bapak Tuparyo menika masrahaken atmaja kakungipun ingkang hasesilih Muhammad Latifur Rahman. Alhamdulillah kala wau sampun nindakaken akad nikah kaliyan Limas Imroatul Amdiyah. Mila kapasrahaken kanthi bokokan dhateng Bapak Soekardi dalah sakeluargi kintenipun mugia Bapak Soekardi kersa nampi pasrah kawula lan kersa paring gulawentah dhateng putra kawula senajan katingal dhuwur dedege ageng praupane menika tasih cubuk sanget gegayutan kaliyan hanindakaken gesang budayanku hanindakaken gesang rumah tangga. Mila mekaten kanthi sanget saking Bapak Tuparyo tansah mawantu-wantu dhateng Bapak Soekardi boten sakmangke pinangan penganten sarimbit handerek cumondhok wonten bali resmanipun Bapak Soekardi estu mang paringi utawi mang glowentah kanthi saestu supados genipun pinangan penganten sarimbit sakmangke genipun badhe hanindakaken lumban wonten ing samudayane gesang budayanku saged gayuh keluarga ingkang ayem tentrem
Toto Kertoraharjo guyub rukun gemah dipahloh jinawi saged hanggayuh keluarga ingkang mawaddah warahmah ingkang nuhaken sakinah fid dini wad dunya wal akhirah amin amin ya robbal alamin. Ibu dirikan salajengipun saking boboto pariyo dalah sak wongso dalah sak rombongan jenipun marak sowan ngabiyantara ingkang sampun kanthi kanthi bingai penggalih dipun paring papan palenggahan paring pahormatan utawi pasugatan ingkang hawer-werni menika kawula minangka suni sanesipun boboto pariyo tansah ngaturaken gumantung ingkang tanpa pindhan iya sedaya tansah pikantuk piwales saking ngasanipun Gusti piwales ingkang kathah berkah manfaat donya dumugi wonten akhirat amin amin ya rabbal alamin. Ibu dene ingkang pungkasan saking keluarga agung boboto pariyo sak rombongan sak sedayanipun menika nggihipun marak sowan ngabiyantara wonten dalemipun Bapa Sukadi boten saged paring punapa-punapa hanamung hadonga nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi menapa ingkang dados kersanipun Bapa Sukadi dalah ibu tansah kaijabatin Allah Subhanahu wa taala langkung-langkung pinangan penganten anggenipun badhe hanetepi bebrayan gung tansah enggal pikantuk ngomongan putra putri ingkang sholih tur sholihah amin amin ya rabbal alamin. Ibu dini mekaten ingkang saged kaaturaken sepisan malih sedaya ingkang sampun kaparingaken kaaturaken dhateng sedaya keluarga agung saking boboto pariyo kawula tansah ngaturaken gumantung ingkang tanpa wiyar. Ibu dini sedaya atur ingkang boten nuju kono awit kawula budaya manungsa boten sampurna dhateng reh subasita basa sastra mila mekaten kawula tansah mawantu-wantu nyuwun sih keputra pangsama ingkang tanpa bidhan kanthi hasanti sura dirajaya ningrat lebur dening pangesti rahayu wilujeng kalis mirsani kala. Ibu dene sasampunipun paripurnaning acara pamiwan samangkih keluarga agung boboto pariyo nyuwun palilah pamit mundur wonten ing tlatah Kertosari Singaraja Kendal mugi sakmangkih bidal keluarga agung boboto pariyo saking daliwismanipun Bapa Sukadi tansah manggihi karaharjan kawilujengan kalis mirsani kala amin amin ya rabbal alamin. Mekaten kintenipun ingkang saged kaaturaken ing usana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.